Wajiran. Aku sungkan majengan. Iya, ngopo? Jane kenal aku suwe. Lah terus? Zamane Gudi. Oke. Oke lho, oke. Alhamdulillah. Pripun kabare sayang? Ya Allah. Iya. Ya Allah. Kayak enak pangan. Alhamdulillah. Jenengan iki kaya ning aku ora ngomong. Lah iya. Kelingan ramah kemuyune lakon dadi bojone aku kepancet tresno Dang, papakno daging bono. Pak Wajiran. Aku sungkan majengan. Iya, ngopo? Jane kenal aku suwe. Lah terus? Zamane Gudi. Oke lho, oke. Alhamdulillah. Pripun kabare sayang? Ya Allah. Iya. Ya Allah. Kayak enak pangan. Alhamdulillah. Jenengan iki kaya ning aku ora ngomong. Lah iya. Kecembe. Rahman. Rahman. Senang itu, Mas. Ya, udah sakit ya. Wong sungkeman kok wis. Sedengku sapa? Rahman. Ora sakit to, Mas. Ditengoni lha iya lho. Cuti piye? Jam apa? Mebel gone Pak Mamat. Oh, karyawan Pak Mamat. Tanggae apa we? Gawe emosi. Pinter. Tapi siji ku sing urus iso paling. Apa kuwi? GAD. Lah. Pengen tak warai nih. Wis suwun bareng. Iki pacar kono. Go duwe. Ya rapati. Ya kamu. Iki